Raja Ampat nami ingkang asring kasuwur ing jagat. Kanthi kaendahaning samudra lan pulo-pulo ingkang endah ngelam-elami. Iwak-iwak warna-warni sami sesautan. Terumbuh karang ingkang ngrembaga. Dados pralambang kasugihan alam ingkang boten wonten tandingipun. Panggenan ingkang pantes kangge nggambaraken suwarganing donya. Nanging swanten ingkang dumugi menika sanes swanten ombak ingkang gemrisik utawi swanten peksi ingkang nglakokaken. Punika swanten alat-alat berat ingkang ngrisak siti, swanten uwoh ingkang nyemari toya. Tambang nikel ingkang dipunwastani badhe mbekta kamakmuran, malah kados-kados badhe ngrusak kaendahan ingkang sampun tinata. Nikel mineral ingkang dipun betahaken dening jagat kagem kemajenganing teknologi. Nanging menapa pantes menawi kemajengan menika kedah ngrisak alam ingkang sampun tinata Gusti? Menapa pantes menawi kasugihan menika kedah ngorbanaken masa depan putra wayah? Karisaan lingkungan ingkang badhe tumadi sanes namung ngasoraken alam, nanging ugi ngasoraken martabatipun manungsa ingkang gesang sesarengan kalian alam. Duh Gusti, mugi kersa paring pitedah dumateng para pamimpin supados saged mikiraken kanthi jero menapa tambang menika saestu mbekta kasaenan utawi malah karisaan. Mugi kersa paring kawicaksanan supados saged njagi kasugihan alam menika kagem kalangsungan gesang ingkang langkung sae. Mugi-mugi kaendahan Raja Ampat saged lestantun boten risak dening angkara murka lan srakaing manungsa.